Ngerasa. Karep iki arep eksis ya dek niki lho. Wis ben. Nadian bojo temung pleci. Peksi nang. Oh ya. Ele subera metu metu. Lambe ini bakonge enak tenan. Nadian wujud temung peksi. Suarane penak ya, Gong. Penak. Mbak Yanti. Ripun Mas Bagong. Ora. Trek. Kolokos. Kayune porosa. Pangeran cakat kodong kinar yoru Terima kasih.
Iki aku krungu peking ngracik. Ana ngene. Iki kok melu gorene piye to? Ana ing kono tak entek ternake. Padak kowe opo aku babong. Aku iki menungso kok to gorene. To anggap aku ngentekke. Raja kayane para kawula. Eh pun mriko-mriko mawon. Mriko. Wah. Sagelme dhewe karo ratu, dumeh aku wujud kewan meh. Kowe truk barang njoget iso salto-salto ora semelang kejar kerismu. Kerisku to, Gong. Heeh. Ala omong wae nek kowe pengin. Ora. Kerismu ing keris elek. Wae aja ngece. Kerisku ki nek kowe reti luke pira tak nehi. Pira? Rulas, weh lo kok genep, amen. Iki aku ki ana filosofine kali, rulas ya nek filosofine. Lo rulas. Nah. Ha saben sakluk kuwi nek werdine dhewe-dhewe. Ambok dijelaske, ha engko wae. Nek pengen tak jelaske ya tambah 500 ngono. Lambemu ngono ra. Ayo bawa sike, ya. Ngambrae ya. Lagu wajib to? Ya, iki seneng aku e. Ngambrae nyawang. Nuning nuning nung. Angalangut bebasan tanpa tepi.
saun. Ngrasah gaya kowe iki ora dong gendhinge ora. Narabasing meka ma do buset Petro ni gaya ni me bareng edari jagat ngulandoro ngamboro ngunggai kuno tunggul ngumbar kakesan satemaki nawa ngimpi nah genteng ana rek ndak dipateni wae. Iya toh, tembang itu. Oke. Okay. Sing anu wae langgam kroncong. Oke. Okay. Seripat seripi lengane mana simbe. Dan ini kok hingga orang rambahan tadi bariki masuk neng ngelanggam keroncong. Oke tadi pindu ya ya cakepannya apa tro aku dewi lali ya gong katon bunga kenyokang pindu absari katon bunga I'm
Yanti lover. Aku ndelok ning streaming YouTube komentare Yanti lover, Yanti lover. Iya, karo Petuk lover. Sapa Petuk lover kuwi? Via lover. Wah, kira duang. Kok Petuk? Ayo sesuai karo wonge. Katonunga Soraya angine astaka kecer. Auto kecerku kok. Oh ya wis. Auto kecerku entuk tuku. Oh ya wis ben. Kecere sapa? Kae sing meking. Oh ya. Meking pelayan yoja kok. No no ni ni no no ni ni yo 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 yo. Tang tang. Merayung merayung apa? Solo ki nek tang anake kena-kena wae nek yoja ya kudu bakune yoja. Ora ngelingi anggere kono nek mayang tus-tus ngayojan. Ya iya. Ayo krawitane manggongan. Ha iya. Ayo podangkune. Ya sapa sing ngadeg? Mbak Yanti. Ya. Kon jumeneng. Heeh. Sepati. Aku rapal ya soalnya lagu karyane Mbak Narto Sabdo kuwi. Ah sing apal ki ya sing meking kae. Kuwi nudang-nudang wis umum banget. Mawar kuning wis muni mau. Iya. Piye? Ah sembuh. Mbak Yanti rasa sepot-sepotan. Ya.
ngantuk kayak ngantuk gitu ya. Rasa karep iki arep eksis ya dekne iki lur. Wis ben. Wis esuk. Ayo. Piye aku pengen nang pengen banget ya nangkep dalange. Pokoknya tak dombengi kudu metu lah ya. Mangga Mbak Yanti podang uring dibalani Mbak ben resep. Nadian bojo temung pleci peksi orang. Oh ya. Aku tak ganti Bagong ah. Nadian. Nadian wujud temung peksi. Suarane penak ya, Gong. Penak. Mbak Yanti. Ripun Mas Bagong. Lah. Trip. Kolokos. Terus no. Alus manis por merak. Oh. Kapile tas tukel reng. Apa ya? Sapa sing nugelke? Ele subera metu-metu. Lambene Bagong anget tenan. Isi podang jena urung ya Gong urung urung lah urung ipa bunga inga tiku lagi saiki. Oh, nyanding iya. Bisa anu pasang banget dengan gue dati ombo ombo klik mangga Mbak Yanti Mas Mojo persiapan ya dibelonyai ya malup sih tangannya ya. Iki wis rada anu soalnya iki. Mangga.
Kowe goyok go waras ora jan. Kae kon mekeng nang kamar mandi wae kono. Ade ra kira-kira timen. Ya. Siji nang. Ya, kek sipus kae diundang rene. Sipus apa? Halo. Kae sing nuwun mandura ya padake apa ora. Ya, eling-eling Banyumasan. Oh ya. Sapa sing tekan nembang? Mbak Fai. Fai yo. Mbak Fia. Ya. No. Eling-eling Banyumasan. Ya. Sing nyaron sapa to? Aman iki aman yakin. Ya. Ketoke. Nek nek aku yakin nek sing nyekel saron kae dijaluk eling-eling Banyumasan kok ning ngono kae nyong eling-eling Jawa Timur. Malah remo ya yo eling-eling Banyumasan Fiyangi ngapa aku ngakan Mbak Fiyang? Mergo suarane medhok mirip cara Banyumasan. Oh iya. Iya iya iya. Medhok. Ya kesuwen ling godhog. Nganti bedhedhek kaya ngono mula wonge. Iya. Klik. Enggak. Mengesawit si kang dadi pilihan nanti. Ya neng ngisor nek ora iso ning dhuwur. Neng ngisor mung kari ngrasake kok. Nek ning dhuwur ra tak gedhep ikan. Ya beda iki. Oh beda. Beda. Nek aku apa-apa tak padake. Apa iya? Aja kaya kowe. Juang meneng bae ya. Inyong kepret rika. Ulun gasak inyong
di nganggo mic ora krungu ngono. Oh latihan sing. Oh latihan. Ya. Sing njaluk sapa kok protes. Mangsa perang mangsa perang. Te pandam sumulok amadang jroning pasarean nani watono ramuramu kalingan ngangrangan sang diah manaing kung sumungkem kuling sang kakung mangrerepo babu eman-eman sang kakung mangrepo babu eman-eman. Matur sembahun sedaya kalepatan kula nyuwun pangapuren pangapunten pangapunten wis gak sipus kaya kene sipus-sipus ngawur ora mriki sinuwun mandura wah iya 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 nala gareng iya nala gareng tanjung bala bala mandung nuwun mandura badhe kados pun dilampahipun. Waduh. Aku kudu piye iki nala gareng? Aku kudu piye? Kudu menyang endi meneh? Nggonku goleki kelawan adi-adiku para Pandhawa, Yayi Prabu Darma Kusuma lan Werku Darpa dene Janaka. Pun ta. Kula panakawan-panakawan iku nyupot sampean, ndukung sampean ngrumajangi panjenengan nggone paduka jengmu padi wonten pundi? Dunungipun Ndara-ndara Pandhawa atan wurunga mangke nek ampun saged nemokke
Ndara-ndara pepundhen Pandhawa mengke saged walunya nirmala temajati jati temah mulya. Sinuwun Mandura. Gumekon jang Kanjeng Langit kelap-lap katon. Lur kenjang sang Sri Sang mawe kaandrung. Wah, yen to pancen kaya mangkon aku mung ngari manut. Tak jaluk kanthi banget yen ana garing Petra apa dene Bagong. Areksanan aku nggonku golek kelawan adi-adiku para Pandhawa lajeng kedawan ten pundi malih tindahipun sinuwun. Nak rasa yen to ratu mujuning wana Krendayana ora bakal bisa nemokake kelawan adi-adiku para Pandhawa. Nanyaten kula dhereken, mrengaten kula dhereken. Monggo kula dhereken sinuwun.